Yes, semoga Kang Mas.
bae. Sing merengut ki cukup aku bae le. Lah ngopo? Aku wingi merengut kok. Lah piye? Ora kandhani no, merengut nang ngopo. Oh rahasia. Pokoknya sing ngerti ki ming Mas Angga karo Mas e kae lho, sing kae mbuh. Sapa? Sing endi ya mbuh. Sing bende. Sing gede. Oh. Ngumpet-ngumpet. Ayo pantesan kok mau ki karo aku ya merengut Mas. Heeh, lah piye teh? Orang ngerti aku yoan. Walah lah. Kok kapake Bang iki mau Bang? Oh, itu kuwi. Kok lempar-lemparan. Iya. Wis pokoke wong loro kae. Piye? Bahaya. Gelak udan. Bisa kuat ora Mas? Wis ra kuat. Gelak kademen to. Kita enek sing lemu kuwi kuat bisa. Aku padamu pokoknya. Adi di. Ya ayo. Ayo Mas. Katon bunga kangen kang pintuna Sepindik sepindik kualan sepindik kabeh mau ampun. Yo iya. Yo.